Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idzal labtaghaw ila dzil arsy sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar. Lagu maring kufar sing musyrikin temen. Lauka nama'u alihasun. Laukana diparil ono, diandekan ono, iku ma'ahu sertane Allah. Allahi tegese sertane Allah. Sapa sing ana alihatun sapa pira-pira pangeran. Kama taquluna kaya oleh ngucap sira kabeh. Kama yaquluna kaya oleh ngucap sapa wong akeh. Idzan nalikane mengkono lapta yektine golek. Lapta yektine golek sapa alihah. Goleki tolaku tegese goleki sapa alihah ilahil arsy. Maring pangeran kang duweni arsy. Ilahil arsy, maring pangeran kang duweni arsy. Allah tegese Allah. Goleki sabilan ing dalan supaya mateni, sabilan ing dalan untuk membunuh. Manane liqatilu supaya mateni sapa alihah hu ing dil arsy, hu ing dal arsy, sing pangeran sing duweni arsy. Subhanahu wa ta'ala suci Allah tanjane kelembersana lagu maring Allah wa ta'ala nuhur Allah. Amat sing perkara yaku kang mudhun ngucap sapa ngakeh minasyuraka saking pira-pira sekutonan. Uluwan kelawan keluhuran kabiron kang agung. Tusabbihu maca tasbih lagu maring Allah. Tunajjihu tegese bersihna kuwi Allah. Apa as-samawati pira-pira langit asapku kang iku wal ardu lan bumi. Wa man lan wong fihina kang ing dalem samawat lan ardh. Wa in min syai'in ora ana te perkara kuwae ma min syai'in makhlukati sing pira-pira makhluk. Ora ana perkara kuwae illa yusabbihu kecuali maca tasbih apa syai' mutafisan hale nggoni hamdi lan muji Allah. Yaqulu tegese ngucap syai' subhanallah wa bihamdi. Kelawan maha suci Allah bihamdi lan muji Allah. Subhanallah lan muji Allah. Kelawan maha suci Allah bihamdi lan muji Allah. Wala kila tafqahuna tapi ora memahami sira kabeh tafqahuna tegese ora memahami sira kabeh tasbihahum ing tasbih para makhluk utawa tasbih samawat lan ardh lan kabeh li anahu karena saat temene tasbihahum karena tasbih para makhluk iku lesa ora ana tasbihahum iku biduwatikum kelawan bahasa sira kabeh. Innahu saat temene Allah Ta'ala iku kana ana sapa Allah haliman sing aris sing menunda nyiksa hak. Ya kuna nak manani aris hawa kurang or akeh nyepurane. Saya pulang ke ajil pun sekirane ora menyegerakan sapa Allah, ora kesusu sapa Allah keming sira kabeh bil uqubati kelawan nyiksa. Wa idza qara'ta lan nalikane maca sira Muhammad Al-Qur'ana ing Qur'an. Ja'alna mongko gawe ingsun benaka antarane sira Muhammad wa bainal ladzina lan antarane wong akeh la yu'minuna kang ora padha iman sapa ladzina fil akhirati. Ingsun gawe hijab bareng siji hijab, siji tutup. Hijab masturon kang ora ketok, manane satiron ingkang nutupi lakam maring sira andum saking kufar. Para yarona mung ora ningali sapa kufar kang sira. Nazalat umrono apa iki dawuh iman ing dalem wong aroda kang ngarepno sapa man al-fatka ing mateni utawa ing mencekik mateni bi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun ala qulubi ing atase pira-pira atine kufar akinatan ing pira-pira tutup tasiyatan ing pira-pira tutup. Wong-wong kafir itu nak memahami Quran tak tutup. Ayyab kowe yen to memahami sapa kufar ing Quran. Min ayyab sanging to memahami sapa kufar Al-Qur'an ing Quran. Ay fala yafamu namung ora paham sapa kufar ing Quran. Wa fi adzanihim lan tak gawe ing dalam kuping-kupinge kufar wakron ing sumpel yaiku maknane sumpel ing tutup. Sikolan tegese tutup. Pala asmauna mongko ora padha krungu sapa kufar ing Quran. Wa idza dzakarta lan nalikane eling sira rabbaka ing pangeran sira fil Quran ing dalem Quran wahdahu hari sijine Allah. Walau mongko ngungur mengu sapa kufar ala adbari ing atase pira-pira dubur-dubure kufar. Ing atase pira-pira sisi gurine kufar asbar. Nufuran kelar mlayu anhu saking Quran. Nahnu tengsun apa iku alam iku pirsa. Dimakan perkara ya tangguna kang padha rungono sapa kufar iklan. Manane bisa babi lan sebab maes tangguna minal rusi saking ngenyek. Utawa minal rujuki saking ngenyek. Ityas tangguna nalikane padha ngrungokno sapa kufar ile kamaring sira-sira ataka ing watanan sira Muhammad. Wa idrum lan nalikane uti kufar iku najwa iku bisian. Manane ya tanah jona tegese bisian sapa kufar bena mantaran kufar. Ya tahaddatsuna tegese omong-omongan sapa kufar. Iz yaqulu badalun min iskofab yaqulu ngucap sapa zalimuna biro-biro zalim kita naji ing dalem munajae wong zalim-zalim intat tabiuna illa rajulan masura. Ora anut sira kabeh mata tabiuna tegese ora anut sira kabeh illa rajulan kecuali wong lanang masuran kang den sihir. Makduan tegese ingkang den tipu makduan ingkang kalindik utawa ingkang den kalahno ala akli ing atase akale rajul. Wong sing akale awaras. Qala dawu sapa wa ta'ala unzur kaifa darabulakal amsal. Unzur angen-angen sira Muhammad kaifa hale kaya apa dorobu gawe sapa farlaka wa ing sira alam salah ing pira-pira contoh. Utawa pira-pira tamsil, pira-pira vonis gitu rasane iki menvonis Nabi divonis bil maksuri lan dianggap wong sing kena sihir. Wal kahini lan dianggap Nabi ku dukun, wasyairi lan Nabi dianggap tukang penyair. Fadallu fala yastati'un. Fadallu mongko padha sesat sapa kufar, bidzalika kan mengkono-mengkono kabeh ane budak sange petunjuk. Fala yastati'un mongko ora kuwasa sapa kufar sabilan ing untuk jalan kebenaran. Tarikan tegese dalan ilahi maring hak utawa ilahi maring barang sing utawa ilahi maring al-huda ilal hak. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mungkire nak areng ingkari kabeh lil ba'di maring kebangkitan saka kubur. Oleh ngucap kufar ngene, aiza kunna idoma. Aiza kunna ana ta nalikane te ana kita iku idoman pira-pira balung, warfatan lan pira-pira balung sing wis ajur. Nak kita wis dadi balung sing ajur, a inna ana ta te kita lama kuduna bakal sentang ana kita kalkon kelawan penciptaan jadi dan kang anyar. Pengucapan sira Muhammad lagu maring kufar. Kuno hijaratan au hadida. Kuno ana sira kabeh hijaratan iku watu au hadidan utawa wesi. Au khalqan utawa dadi makhluk. Mimma saking apa wae yak guru kang berat apa ma, kang muhal apa ma, kang mustahil apa ma fi sudurikum ing dalem ati sira kabeh. Manan yak gumu ingkang gedhe apa ma angko buril hayati saking nampa keuripan. Fadlan luwe-luwe ane didomi saking balung warufati lan barang jenis ajur. Pala buddha mongko tan kena ora min ijazah ruji saking gawe roh iku ing dalem sira kabeh. Fasaya kuluna mongko bakal bali bakal komentar sapa kufar mayu iduna. Manute sapa yu idu iso balekna sapa mana ing kita ilal hayati maring urip. Kul ngucap sira Muhammad allazi fatarakum awwala marrah. Allazi kudat fatara kang gawe sapa lagi ing sira kabeh. Kala kang gawe sapa lagi ing sira kabeh awala maroten ing kawitane keadaan kawitane tinggal. Walam takunu lan ora ana sira kabeh sian perkara apa wae. Di anal qadira karena sak temene zat sing kuwasa alal badi ing atase ngawiti iku mesti qadirimu zat sing kuwasa alal adati ing atase balen. Bal iya bale utai ade iku ahwan iku luwih gampang, ahwan iku luwih gampang. Ketika wong kafir dijawab, nak Allah ku zat sing mampu nangekno saking kubur. Wong kafir fasayu miduna. Mongko bakal gedhek-gedhekno sapa kufar. Yuharrikuna tegese menggeleng-gelengkan sapa kufar. Ilaika maring sira usarum ing ndas-ndase kufar. Ta'ajuban krana garwa, krana nganggep aneh. Kaya kuno lanang ucap sapa kufar istizaan kelaminnya. Mata iku kapan gua utawi saat ayu ba'du. Mas munamuni tangi saka kuburan iku kapan munamuni tok jare wong kafir. Kul ngucap sira Muhammad asa menawa-menawa apa ya kuna entono ba'd ana iku qoriban iku par qoriban iku par. Yauma yatukum dalam dinane ngundang-undang sapa Allah kuming sira kabeh. Yunadi tegese ngundang sapa Allah ing sira kabeh menawa kuburi saking kubur. Ala lisan Israfil ing atase lisan Israfil. Ketika Israfil wis niup trompet, patas tajibuna mongko gembruduk sira kabeh, nyembadani sira kabeh. Patujibuna mongko nyembadani sira kabeh dakwah tahu ing ajak-ajake Israfil utawa panggilane Israfil nang kubur saking kubur. Bihamdihi kelan pujian ing Allah, diamrihi tegese kelan perintah Allah. Wa qila lan den dawa kenapa ngene walahul hamdu lan Kedue Allah syaratan alhamdulillah puji. Wa tadzunnuna lan nyangka sira kabeh illa fitum illa qalila. Ora meneng sira kabeh di dunya ing dalam dunya illa qalilan kecuali sithik. Nganggep urip ning donya sithik lihau lima krana praharane perkara utawa krana desate perkara. Tarona kang ningali sira, tarona kang ningali sira. Boleh kalau terangkan ini termasuk ayat-ayat hujjah. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idza labtaghu ila dzil arsy sabila. Derenge kula mengko gimana terus. Akhir-akhir niki kula sinau malih tentang fadilah taklim, fadilah mulang. Kados kula kados para kiai pokoke mulang. Saya yang sering sinau itu Ihya, karangannya Imam Ghazali, tapi untuk hadisnya karena kadang masalah, itu kalau cek secara takhrij itu mengkonfirmasi hadis yang ada di Ihya dengan Al-Kutubus Sittah, kitab-kitab yang muktabar atau ahli hadis. Ini termasuk Bukhari, Muslim, Nasa'i, Abi Dawud, termasuk Ibnu Majah. Ngeten panjenengan niki mun kula niati saking dalem. Panjenengan tambah seneng golek ilmu. Suatu saat Rasulullah itu datang ke masjid. Ya masjid beliau, itu ada satu kelompok yang cara ibadah itu berdoa. Pokoknya dongo, istighfar, dongo. Terus yang di pojok yang lain itu ngaji. Bakas halal haram, bakas hujah ilmiah, bakas ya pokoknya ngaji. Terus kata Rasulullah ketika melihat dua kelompok itu, Nabi dawuh, kilal fariqah ini ala khairin. Kamu-kamu itu baik semua. Cuma kelompok yang dungo, itu ya dungo. Nah, pangeran karep ya disembadani, ra karep ya disembadani. Tapi nak sing ngaji, itu mesti bener. Ora urusan disembadani ta ora, tapi mesti napa? Karena mendiskusikan hukumnya Allah Subhanahu. Nabi itu ikut ngaji, ikut yang ngaji. Aku malah mesti bener. Karena itu tadi, ini penting kolaborasi. Ibadah dungo itu ya ibadah. Allah boleh ibadahnya boleh. Tapi kalau mendiskusikan hukumnya Allah, belajar hukumnya Allah, pasti diridhoi. Karena kita mesti cinta, mesti mencintai. Termasuk misalnya saya nerangkan ayat ini. Bagaimana mungkin Allah gak ridho? Karena kita menerangkan hujah sing memperkokoh hujah. Misalnya ngeten, ini tentang ayat ini. Dulu cara berpikir orang kafir Arab itu mirip Cina. Artinya mirip Cina itu ada dewa hujan, dewa angin, dewa petir, semua fungsi-fungsi alam ini ada dewanya sendiri. Sehingga ketika Rasulullah membawa konsep tauhid bahwa Tuhan itu satu, lakon sing nentokno alam raya itu nopo. Wong kafir itu gawok, nganggep aneh. Sing diceritakno ning Quran, aja alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Muhammad iku aneh. Wong urusan donya pirang-pirang. Kok pangeranmu? Wong pangeran ku akeh wae ora bar kok apa meneh pangeranmu? Makanya andaikan sudah tidak ada orang alim, sudah tidak ada orang yang menerangkan ilmiah, teori ini lebih masuk akal. Bayangkan andaikan berjuta-juta tahun yang lalu sampai sekarang dan orang dibombardir oleh pikiran urusan dunia akeh kok pangeranmu, wong pangeran akeh ora. Apa meneh nakmu? Makanya Kanjeng Nabi didarani inna hadza la syai'un mujab. Pikirane Muhammad itu pikiran aneh, urusan akeh kok pangerane mu. Lalu Kanjeng Nabi diwarai pangeran, logika itu dibalik. Nak pangeran akeh, lakone akeh itu sifaten binaten. Idza labtahu ila bil arsy sabila. Karena pasti ada kompetisi perebutan siapa yang paling kuat. Paham ya? Makanya Nabi ini cerita-cerita Nabi. Nah, ini penting kalau aturakan. Ini namanya hujah ilmiah. Begitu juga misalnya teori. Nabi ini bolak-balik kalah cara lahir. Mas, jarimu ana wong tangi saka kubur. Buktekno sitok, Mas. Mbah tangekno Abdul Muthalib utawa Mbah Adnan tangekno. Wong malah Nabi Adam nganti saiki ora ana sing tangi. Angger Nabi yo cerita karek sedelok ora bar. Sitok Mas tangekno aku. Sitok. Engko tak takok aneh, ajaranan bener tak? Lho coba andai kan tidak ada orang alim yang bisa menjelaskan itu, pasti kita akan ikut hujah itu, ikut kesesatan. Akhirnya kan Nabi ngendikan masalah iman itu sampai benar. Tapi soal masalah wong tangi saka kubur kon buktekno, sing duwe ide kowe buktekno kowe nggak sing takok. Setelah itu dilogikakan kan masuk akal. Ide mengukur kebenaran Muhammad dengan nangekno wong mati itu idene wong kafir apa idene Nabi Muhammad? Idene wong kafir. Lho wong idene wong kafir kok dibeban ning Nabi Muhammad. Terus ketok wong kafir pecundang, wong kowe sing karep kok Nabi kok elok. Padha calon bupati yo pecundang. Ndekne sing dadi bupati kok kiyene kon donga, nek ora divonis ngobot. Paham ya? Iku pecundang, makanya kalau tak omong, iku pecundang. Lho kalau biasa disowani waktu itu, ngomong ngoten nggih tenang mawon. Bar dinenglah terus apa itu. Tapi itu lebih baik untuk mempertahankan keulamaan saya timbang aku ngalime ngene gara-gara ngobot apa Gus Baha ngalim lah dongane. Malah loro. Artinya ulama saya ternodai oleh pecundang-pecundang yang seenaknya. Tapi ada di wong alim juga geman atau jahiliyah. Dolim, kalau wong loro nemen. Kowe dongani ra manji tetep mati, pancen tulisane wis ajale mati. Oh, jebule dongane Pak Yai ra mandi, jebule tetep mati. Misalnya kok Rukin di rumah aku suka nganti saiki oke. Ya, mereka catatannya pun apa? Ya, kalau mau mengajukan sama Allah, ampun diperparah itu. Paham ya? Ampun. Nah, setelah logika itu diutarakan, namanya Al-Hujjatul Balighah. Terus kelihatan nanti orang kafir yang salah. Lah yo sing duwe ide ngukur kebenaran ambek wong mati ditangekno iku ide Anda. Kenapa yang suruh meraktekkan saya? Sing kepengen jadi bupati itu Anda. Kenapa ngukur mobos orane korbane aku? Alam sampai 200.000 ngel. Nah, kula tak takoki tentang, kula termasuk kiai paling murah anak. Wah, kira calon ngoten semua kula. Wah, udah jelas. Buatan itu juga sopan sopan wong alim perkara, tapi takok hukum tak jawab, tapi nak yo kan ora. Pokoknya nak takok hukum aku wong alim tak jawab. Sampai ada seorang calon bupati takok kula, "Gus, ade iso ora?" Itu mboten tenanan ora tak jawab, terus aku tertarik, takok ame iku tertarik. Timbang bocah bakat aku mati dadi napa? Wong pokoke ngono ora kotok iki profesional. Neng dinggon wong alim bakatane hukum halal. Nak dukun be paranormal bakatane ndongakno. Ini kudu jelas. Nanti sekarang banyak orang alim yang jatuh. Gara-gara nak jagone ra mandi terus dianggap dongane ngomong. Terus wong alimnya kadang susah. Mergo diarani dongane nopo? Malah untuk tidur. Jadi sebetulnya makanya Rasulullah itu berkali-kali itu dongane ora mandi, itu pangeran bicara karena donga mandi ora ukuran ke nabi, ora ukuran ke nabi ya. Ukuran kebenaran itu berdiri sendiri. Siji ditambah siji tetap loro. Sing mbok dongakno cek ora tetap siji tambah siji loro. Ora tambah dongakno. Lah mulane Kanjeng Nabi seneng wong mulang, mulane kula nak ibadah jelas. Pangeran wajib mbok sucekno. Kowe cocok ra cocok tetep kalah mbek pangeran. Ya pangeran nakalan, Gus. Misalnya gawe aku tetap bar iku dilebokno neraka. Ben nakalan lah iso mlebokno ben neraka. Kowe soleh lah iso ngatur awakmu dhewe, soleh kok bintu. Ini penting hujah ilmiah nopo penting? Karena yang menetapkan kebenaran itu berdiri sendiri. Mau loro ditambah loro itu tetap apa? Si orang sing ndongakno cek oh. Ora iso Al-Fatihah, ila loro ping loro ben papat, ora usah. Pokoke loro ben loro tetep apa? Mulane Nabi melok sing mulang, karena mesti ben. Mulane sampean wiridan tetap jam kula mulang teng mriki setengah jam. Lu ganjarane kalah dulu. Wis mun mesti. Mergo jare Nabi kowe nak ndonga iku nak pangeran kersa nyembadani, nak ora ya ora. Tapi nak mulang mesti. Jajal sampean iki. Wong ndonga nakalan kabeh. Ndonga. Ndonga sing mandi nganggo ismul azam diwaca. Sing mandi nak pas bar wudu. Wudu sik, sing mati madhep kiblat, madhep kiblat. Terus ndonga tenanan. Aku misalnya tetep lepak-lepok ngulang farun, faslun. Ya ora tau dulu. Emang dongan iki wudu riyin madhep di kiblat. Sing marai sapa? Blok goblok. Aneh-aneh royaltine udah nggak aku, paham? Mulane kula niku ora usah tahajud kok Mustofa mboten nate. Sampai Mustofa tahajud kula untuk ora napa? Nah niku mohon. Lho nggih pancen niku hadise jelas. Man dalla ala khairin bahwa kafar ini sing nunjukno keapian niku padha mek sing padahal kula mulang kitab sak boto-boto niku royalti kula entek-entek. Ngono kula jarang bodoni nek sampeyan karena ada kitabnya. Jelas, maksudnya ada aturan main apa? Jadi Allah itu agamanya yang bisa nolong Allah itu hanya ulama. Karena ulama lain bisa melogika hujjah. Lha kula nate ditanglet tiyang. Kula saking kulinane dadi wong alim saking kulinane ini mboten urusan sombong, tak habis binek. Gus, ndak tenang terus cerita Ka'bah. Yo Ka'bah sing terkenal niku kaji. Sing kowe tuwak barang niku jenenge Ka'bah. Makanya Ka'bah itu ketika Nabi Ibrahim bangun, itu jadi ini kitab-kitab tentang Ka'bah. Waktu ini dari berbagai jenis batu terbaik. Jadi kalau Baitul Maqdis dijupuk sitok, Abu Sur dijupuk sitok, Abu Khira dijupuk. Wah, dari berbagai batu-batu tempat bersejarah itu dijupuk. Terus terakhir Hajar Aswad dijupuk ke Suwargo. Walhasil kitab itu cerita. Sing jupuk ning Gua Sur malaikat sapa, sing malaikat Palestina, malaikat sapa, pokoke ora manusa malaikat kan. Ya sing takok ambek kula iki tertakane. Niku gak tenang iki malaikat. Engko nek Nabi Ibrahim dhewe ngangkuti. Ya tak yo ngene sampe ya Islam salate macam bulan biasa aku Islam. Tapi takokane kurang ajar. Lah kula ya bentuk. Belum bentuk. Kok sing wangi Nabi Ibrahim jenenge malaikat. Masa sing wangi raimu jenenge tetep nopo. Apa sakit? Wah, rata sakit protes. Nah, wong alim jawab gampang. Wong itu yakin, seluruh dunia itu yakin, ya wong alim, wong bodoh, wong kafir, wong edan itu kabeh yakin. Ketika bumi digawe ono manusa ta ora? Ora ono. Dhisik di bumi manusa. Dhisik bumi. Sedurunge ana manusa wis ana apa? Tentu sebelum ada manusia, bahasa Tuhan itu hanya satu. Aku ngongkon malaikat. Karena zaman itu manusia ada orang percaya Nabi Adam digawe panitiane malaikat percaya. Yaitu ketika Nabi Adam digawe dari cerita kitab-kitab kan diambil bumi sampai India. Mulane manusia kecenderungan iso joget terus sebagian bumi ini kan putih. Iya. Mulane sing ngilangi joget ora iso sebagian bumi kan putih. India. Ono sing kok Arab, religi, ono sing kok Cina, masjid ra karuan golek bathi. Mulane ngiyai lah rada golek napa? Panitia pol, panitia ziarah itu tetep betung, tetep napa? Yo lah wong pancen merga. Pangeran yo maklumi sebagian bumine kan gede. Nah, kiai mulang kaya kula kiai nekat. Mau kiai kados kula kiai napa? Nekat. Ora mikir bathi, ora mikir napa. Mesti bathi. Masalah suara. Lan kula bolak-balik ngomong, kemudian jadi dosen tetap buka gelem kenapa? Korban paling gajinya 2 juta. Aku mulang santri-santri gajinya 2 juta. Tapi ya Gus, sing nyalami dan cangkemmu gajinya swarga. Lho goblok, gajinya napa? 2 juta iku opo? Aku gajiku napa? Wis ngono syaratnya murah ora usah modal. Ikhlas murah ora usah napa? Ana duwe ana wong nganggo dadi nganggo sepatu, malah larang kabeh. Mboten memang kalau ulama cara berpikir. Ketika belum ada manusia, tentu panitia ini disebut malaikat orang percaya. Ini kum panitia Nabi Adam sinten poros. Ya sudah orang percaya. Buktinya Nabi Adam itu jadi tiga anak turun untuk hamil. Itu panitiane. Tapi setelah ada manusia, lah ini sing dadi wong kita bodoh. Setelah ada manusia, ada dokter, ada manusia, ada pesawat, ada telkom, ada macam-macam. Orang itu secara berpikir menafikan semua terminologi agama. Bahwa ada telepon kan ada satelit. Orang bisa ke Amerika karena ada pesawat. Nah, ya sudah orang akan mengunsurkan sesuatu yang kasat. Padahal bisa saja menurut Allah pesawat sing liwat mulai satelit sing mengorbit. Toh cara Allah sing melibatkan malaikat. Siapa yang bisa mengendalikan tata surya, sistem oksigen? Siapa yang bisa ngatur angkasa luar, angkasa? Lihat, pesawat mau melok nganggu, satelit itu melok nganggu. Tapi sistem-sistem sel-sel dalam alam raya ini, sistem tata surya itu dalam kendali siapa? Apa kan? Terus kira-kira panitiane menurut apa malaikat? Panitiane malaikat. Sekarang kapal berjalan di laut tertib gara-gara angin. Angin sing ngatur malaikat. Engko gelombang laut ditentukno posisi rembulan. Sing ngatur rembulan malaikat ngomong manusia. Sehingga kalau ada cerita Nabi Ibrahim kayak waktu Pangeran ngendikan panitia malaikat, terus dia percaya wae. Ya cara lahir sing ngangkuti rukin nak lah kok cara apa malaikat gini apa? Malaikat. Lah, ini kebodohan manusia. Lah, itu pentingnya wong alim. Orang alim itu bisa menjabarkan logika-logika, istilah-istilah. Malaikat itu kayak apa? Paham ya? Mereka manusia lucu. Ketika Nabi Adam pertama diciptakan, wong gampang percaya nak panitiane malaikat. Tapi setelah manusia itu wujud berjuta-juta, terus sawangannya malaikat tidak ngambil per. Nanti kan aku sama, kowe do nak mati. Iku ngenteni dibaca Allah. Sing kok ke mati disembelih wong. Ben sing mati ini manusia, ora malaikat. Kok kena mati tanpa libat sama manusia, kowe janggal sing mateni. Jadi kita dongakno mati dimudir akhir. Wah, ampun ampun. Ya ampun ngoten lho, ben buktekno nak mati ngono mesti nglibatno manusa. Boten, Gus, malaikat lah. Lho, ini pentingnya wong alim lah yang bisa menteror wong-wong sing batil, paham, sing uteke elek. Makanya sampai jangan berharap pulau sopan, pulau nanti tua lah ya tetap miso. Karena memang orang alim itu boleh miso. Nabi Ibrahim itu biasa miso. Ketika Nabi Ibrahim nuluki berhala sing cilik-cilik, terus palune itu apa itu tidak kok berhala paling gede. Yang takoki. Apa yang sing nuluki? Ya sing gede sing nggawa palu. Lah, kena apa? Dia pengen jadi Pangeran dhewean, dari mau nopo disai ini. Jadi kok kisah nyata, jadi Ibrahim pertama laut. Dia pengen jadi Pangeran dhewean, mau nopo. Jancuk, ketemu tekelek. Wong kapan berhala kok iso nutuki berhala, ya ora mungkin, tekelek kuwi. Jadi Nabi Ibrahim, أف لكم, gue tambah kakeane, tambah jancuk, أف لكم, gue tambah jancuk. Jadi itu cerita di Quran, أف لكم, أف itu artinya apa jan? أف لكم, gue jancuk pisan. ولما تعبدون من دون الله, ya sak pangeranan yo jancuk pisan. أفلا تعقلون, ketemu, lha kowe dhewe cerita nak berhala gak mungkin nutuki anak buahe kok malah mbok. Sing elek iku kowe, ora aku. Mulane rata-rata ulama mulai dulu tidak mencangkem elek. Nak kiai haram, sampean barang haram. Ulama itu boleh. Kenapa? Dan memang tradisi hujah ilmiah itu memang kadang harus begitu. Makanya banyak cerita ulama yang arogan. Misalnya di cerita kitab-kitab, suatu saat ada orang pemuda setengah waris. "Ya Pak Kiai, kenapa setan disiksa di neraka dianggap disiksa? Setan kan dari api. Berarti kalau dia disiksa di api kan happy-happy saja, karena api kena." Kiai ini juga jawab, "Mek lemah disawurno raine." Paham? Ora dijawab, mek lemah. Manusa apa-apa dong? Ya, sing lemah kok disawurno raine. Ini pun. Loro dong, loro. Ya lemah kena lemah kenapa? Itu di kitab kita memang paling tepat. Jadi dia memang harus begitu dia cara jawab. Paham ya? Jadi ulama dengan kiai itu beda. Ulama kudu ono kurang dari titik-titik. Ya memang sejarahnya begitu, memang cerita-ceritanya begitu. Kulo sampai ora tau nyontok nganti ngono, dadi paham ya. Mau misah-misah tok ngono, ayo ora nganti nopo. Ngoten. Jadi cek terkendali itu masalah. Cek saya. Lalu ulama dulu itu memang gitu. Jadi saya punya cerita banyak tentang hak-haknya ulama. Karena ulama lah yang dididik Pangeran قل فلله الحجة. Dan itu kayak Qadiyat, seorang ulama besar sing aran Hukukul Mustafa. punya cerita banyak. Termasuk Imam Suyuti dalam kitab Itqan itu punya cerita banyak. Babun kaifa jadalan Nabi. Bagaimana perdebatan Nabi. Waduh ceritanya termasuk misalnya Nabi nate keterucut ngendikan la'at bawala tiarota wala sopara wala, enggak ada penyakit menular. Wong Yahudi seneng karena orang Yahudi itu pinter-pinter ngerti nak unta budigen iso nulari unta waras ditulari sing budigen. Bareng ternyata sing waras budigen wong Yahudi seneng karena ingin mempermalukan Nabi Muhammad. Nah teori ini tak. Nabi diceluk di depan umum, "Mas, teorimu salah, jarimu ora ono penyakit menular." Ternyata unta sing waras iki tak jejero unta sing budigen melok napa budi. Berarti orang penyakit menular. Tapi Nabi ternyata sampai jawab, "Oh, faman a'dal awal, si budigen pertama ketularan sopo?" Ternyata Nabi gak tertarik bakat sing ketularan, tertarik sing budigen per. Ini wong Yahudi ternyata masalahnya orang sing ketularan tapi sing pertama. Faman a'dal awal, sing budigen pertama ketularan Muhammad, nah itu ya asli. Nah itu kecerdasan. Ulama itu mewarisi apa? Lah sifatnya Nabi itu sing ora populer ning wong soleh-soleh iku fathonah. Wong soleh iku sidik gelem, jujure ra karuan nganti melarat saking jujur. Jujur. Tabligh gelem bedino pidato. Sidik amanat gelem to jujur. Sidik tabligh jelas gelem wong bedino apa? Tapi sing ilang no fathonah kecerdasan. Kecerdasan butuh sinau. Sinau butuh nekat, ora pati seneng duwe, ora seneng duwe. Jadi ulama, jadi dia kata semua butuh nekat. Usul sinau, pasal mau sinau, ora ono sing gaji, terus dia seneng. Nanti toko-toko kok janggal. Terus senengnya ning dia, kok senengnya ya kok urip ya. Ada dia ya kok urip ya. Nah, kamu di pisau itu kan terkenal, kamu. Mengenai situ tamu-tamu dan jualin no. Teman kepengen golek wong alim sing gelem disowani wis aku jelek. Nah, ben seneng kula nggih. Wis seneng wong alim menapa? Terus begitu juga Imam Suyuti cerita dalam perdebatan Nabi Musa. Nabi Musa itu debat kadang keliru. Suatu saat Fir'aun itu mengundang Bolo Wadion, kepengen debat ketuhanan, terus ini debat teologi. Sa, pangeran itu apa? Nah, Nabi Musa itu jawabnya sudah benar-benar cara Nabi Musa. Rabbus samawati wal ardi, yang mengerani langit sampai nopo. Tapi Fir'aun enak. Ini salah. Soal mengerani ning bumi tak terangno. Ma 'alimtu lakum min ilahin. Aku mlaku ngetan ngulon ngalor ngidul. Sak rohku sing dadi pangeran aku, liyane budak. Dan Nabi Musa itu bantah. Kalau pangeranku ning langit, terus ngundang Haman. Haman itu arsitektur yang ya Haman ibnili sharhan la'alli ablughul. Haman aku gawe piramida. Nganti sing dhuwur. Mulane piramida Mesir warisane Firaun apa ndelok napa pengen. Soal pangeran kemungkinan langit, gampang saya aku tak gawe piramida kapan-kapan tak deloke napa? Nah ora aku ora pangeran berarti ora ana pangeran, nah pangerane ya aku. Musa ngerasa kalah karena nggak bisa membuktikan ada Tuhan di luar Fir'aun. Tapi Nabi Musa punya jurus itu. Nabi Musa di depan umum, yaitu ada pegawai Fir'aun. Mensifati Tuhan itu sederhana malah. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Pangeran Allah itu pangeran yang mengerani buyut-buyut sendiri. Wah, itu banyak pengawal Fir'aun terus diam-diam iman. Nah, Fir'aun ini pangeran berarti dulu udah ada Tuhan. Karena Tuhan baru lahir kemudian. Jadi Allah disifati pangeran sing mengerani buyut-buyut. Itu langsung ada yang iman banyak meskipun sembunyi-sembunyi. Mereka tersadar. Kalau Fir'aun Tuhan, berarti Tuhan baru ada di era Fir'aun. Berarti bisa sebelumnya Fir'aun lahir ora ono Tuhan. Padahal itu ono langit bumi. Kok ora ono pangeran? Kok pangeran yang lahir kemudian? Fir'aun ngamuk-ngamuk. Awas sampai tak salib gitu. Mereka ini kalah debat. Kalah apa? Lah menurut ini jenenge pato. Begitu juga Nabi Ibrahim. Ketika Namrud tanya, ciri Tuhan kamu itu siapa? Ciri Tuhanku itu yang menghidupkan dan yang mematikan. Yang Namrud itu teke ya eleng. Ono wong tawanan loro diceluk, sing sitok dipateni. Iso mateni aku. Padha to mbek pangeran Namrud. Yo iso nguripi iki tak baro cek nopo. Berarti sajane ora sambung juga di waktu mate. Wong ora waras tenan menurut. Akhirnya Ibrahim ganti hujjah. Fa inna allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal maghrib. Ya nak ngono ngene wae, pangeranku iku sing nglakokno srengenge kok wetan kok kulon. Nek kowe pangeran saiki kok kulon ngetak. Terus fabuhital ladzi. Jadi debat itu ora ono wujude lah, yang penting padha mati ini, padha mati kutune. Mulane kita warai, misalnya bojomu ngomong, aku kecewa ambek kowe, wong lanang kok ngene iki. Kowe kudu ngomong, padha, dadi jelas. Ora terus kowe melungker ya kalah, kena melungker. Padha, dumeke kecewa ya aku napa? Rumah kamu kontak kecewa. Aku ya napa? Padha kan arep seneng cahayu kudu ngono. Wis nek kira-kira kono ora seneng, kuwi yo seneng sik, lor paham. Iya ben gak rugi kan. Posisi ora sepi. Nabi Ibrahim ya padha ora Namrud takok ngene. Lah kowe apa iso ya srengenge kok kulon kok ngetakno? Ya padha ora isane. Tapi kan setidaknya ada kesimpulan, nak padha ora isane sama-sama tidak tuh. Ya itu kepentingannya Nabi, ra mesti kepentingan nak padha ora isane. Berarti sama-sama tidak. Nah, itu cara Nabi itu menang, itu untung. Yang penting Namrud dipermalukan bahwa dia jelas-jelas tidak. Ini disebut qul falillahil hujjatul. Mana cukup bantah wong alim, mari kualat. Kau wong alim itu yang mewakili hujjatullah di ardi. Ya hujjatullah nopo. Karena orang alim yang bisa menjelaskan itu disebut di Quran. Quran itu apa? Sebagian tarif Quran itu orang kok sing amben mbok itu. Sebagian Quran mbok jenis mushaf. Kowe maca napa mushaf? Tapi sing jenenge Quran hujjah sing disebut ning juz 21 bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Jadi Quran itu ayatun bayyinah. Ayat yang begitu jelas tapi dengan syarat fi suduril ladzina utul ilm. Iku ning dadane wong sing duwe napa? Ini ku para ulama. Karena ulama lah yang tahu sel-sel Al-Quran untuk menjadi hujjatullah di akhir. Di pulau bolak balik ngaji dan begitu dan di mana-mana kalau ciri utama ulama itu dia akan berhujjah kayak Quran. Kalau berkali-kali melepas jenazah, kalau sering di koran budi. Kalau nak melepas jenazah mati, keluarga kalau ampun susah. Wong mati itu biasa. Allah itu gak ada reputasi ngelola orang yang sudah bernafas di kuburan. Ini itu janin. Janin itu sudah bernafas butuh oksigen. Neng gone gua garbane ibu ijek dipendem ambek air nopo ketu. Itu kayak apa sih? Padahal sudah butuh oksigen. Butuh oksigen ibu renang. Ibu nopo? Ngono jono air ketu. Kadang mboke mangan sambel, mujar-mujar wong. Tapi Allah begitu hebat, bisa mengatur sistem kehidupannya. Ya. Padahal sudah hidup, sudah butuh gizi, sudah butuh orang. Lah reputasi Allah yang begini ini bisa dianalogikan bahwa Allah pasti punya reputasi yang sama saat kita setelah meninggal. Nah, orang alim lah yang paham saat Quran misalnya ngendikan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahat, zat sing iso ngelola zaman kuwi jadi nopo. Mulane kula gadah donga ya Latif saking sayyid alim-alim riyen nak donga. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngelola kehidupan saya zaman saya masih dalam kandungan ibu. Padahal saya tidak bisa ikhtiar, ra iso utang BPKB, paham ya? Yo ora iso ngajokno rokok. Napa malih sakniki pun ning Gusti jenengan iso ngatur rezeki kula zaman kula masih jadi janin dalam kandungan ibu. Lalu orang pinter gak ada BPKB, orang pinter golek bank, orang pinter gawe propor. Masa setelah saya ikhtiar melincah malah ra duwe napa? Wah, mboten pas kok. Jadi ono saya itu lama. Semua reputasi Tuhan itu dijadikan dalil untuk memastikan bahwa Allah benar-benar ala kulli syai'in. Lah maksudnya Nabi milih ngaji ke ngaji sing ngeten. Karena ngaji yang begini itu mesti bener. Yo mesti diganjar. Tapi nak donga nak tepak ya disembadani, nak ora tepak. Tapi ngendikan Nabi kabeh iku apik. Misalnya padha-padha apik kan yang apik sing mesti to. Apik sing nopo? Cuma timbang karaoke ya nopo. Timbang kukar-kukur ning masjid mbek kemulan nasib jatuh nopo? Donga. Timbang wiridan muni nopo? Ini penting kalau aturaken. Terus Quran itu hampir 90% itu hujah tentang kebenaran itu. Nah, itu butuh fatona, butuh kecer. Itu kalau tidak orang alim itu tentang sakit terang yang mana jenengan kudu matur nuwun ngaji, kalian Imam Suyuti, kalian ulama-ulama. Ulama riyen pun kapundhut. Kadang ngaji ulama sing jauh. Nah, kalau mati saya ulama di sini saya kadang-kadang. Alasan kula sing kangelan saiki aku malah kon mati saya terus sing kapundhut ben mati saya aku enggak teng. Ono kapundhut enak suara kok ngadepi wong pidol-pidol kaya rugen. Lho tenan kata lho kiai ngisi. Gus kula niki jenengan ulama niki dongakno jenengan. Bangkune kono kapundhut di swarga kok sing kangelan rumah napa? Bangkune gak didongakno. Sing waris to kitab ya aku jek urip. Umumnya orang itu kan mati kayak itu wis kapundhut. Nah, kula niku nggih separuh mawon. Artinya separuhnya mereka harus mati kayak saya karena lho nggih to beliau-beliau kan sudah nopo mending sing terus sinten? Sing urip kan. Sing urip nggih kula terus urip malah rusak to kitabnya malah. Paham ya, terus jadi kulau kana mau aja. Bayangno misalnya sampean gak tau ngaji. Ora ana ulama, ora ana kiai. Anane wong kafir Mekah sing cara berpikir urusan di dunia itu banyak, Tuhan banyak saja tidak selesai, apalagi kalau satu. Lho kan kita ra ketemu kiai, ra ketemu nabi dibombardir sampai logika begitu, tentu kita sampai sekarang pun cara berpikir demikian. Tapi berhubung ono ulama sing nerangno tauhid, pengandian-pengandian nak pangeran loro kemungkinane sitok kepen udan sitok ora terus tukaran. Nak kasil udan berarti pangeran sing ora kepen udan kalah. Nak sing kalah ora layak jadi pangeran. Misalnya podo-podo sepakat jadi udan, terus udan sing dadi iku kune dhisik ndi? Nak kune dhisik sing menang berarti sing terlambat ora usah dadi pangeran, pangeran di terlambat. Misalnya barang jadi kabeh, gak mungkin cara teori akal. Barang loro iku ora iso kok. Barang loro ora mungkin disebab di. Jadi ini logika-logika untuk memastikan bahwa Tuhan itu Allahus Samad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Dari yang era awal-awal wonten Islam itu pangeran iki dianggap janggal. Ini disebut aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un. Paham ya, terus ini pentingnya ngaji, terus ngaji mesti ya terutama dengan kita, ngaji hujan ini penting kolaborasi kok yang kadang berlebihan. Tak dungo sak jam kuat, ngaji setengah jam wis ngantuk. Padahal ngaji bakat hukum, ya tak takoki. Misalnya sing dungo, sing mau dungo maca apa? Istighfar terus ben 1000 ben ati padhang. Mulai ati padhang di sepuro pangeran dungo mandi, lha yo lek dul-dul sing marai ngene iku. Sapa? Kowe kok roh nak dungo mandi bar istighfar sing marai itu. Kiai nang ulama. Ora iso ulama barani sombong, ulama ora tau dungo, yang tidak kakean kok, no. Malah kakean, nah, dungo malah tuwe loro, malah rakut, malah apa? Mboten saged, ulama mboten terlibat mboten. Karena yang meriwayatkan hadis aturan dungo disembadani wudu, madhep kiblat, atine sing khusyuk. Ngono iku sing riwayatno di napa? Sing iso maca kitab kula. Liyane terjemah kadang ora iso. Tetep ulama. Mana bolak-balik kalau nanti cerita nih, ono wong mati syahid, wong lomo, wong pikir kiri sabar ning situ swarga. Berulama, jadi sing mati syahid, saya yang harus masuk surga dulu, karena sesuai dawuh Nabi, wong mati syahid itu surgane di. Jadi sing marah, ora Nabi bolak-balik, nak kiri sabar swargane. Jadi sing lomo ora, jadi Nabi sing tukang bangun masjid sing lomo swargane di. Jadi terakhir ulama. Ora dari Nabi nak ulama swargane. Akhirnya Jibril kan bisa. Jibril bisa. Nah, Jibril pinter tak kok. Hei, kere sabar, kowe nganti sabar sing ngandani sapa? Kiai. Hei, wong sing jihad nganti mati, sing ngandani fadilah jihad sapa? Nggih, Pak. Kiai. Hei, wong sugih lomo, sing mari kowe lomo sapa? Nantuk ganjaran. Ya napa? Pak Kiai, jare malaikat Jibril. Yo nang ngono, Pak Kiai ini sing kudu swarga sing mergo sing tukang. Lah cuma Kiai ini wah. Cuma Kiai ini pasti tapi masalah itu kalau mondok, kalau nanti di kiai sing sugih. Lah iku paling perkara ini. Mulane saya kira terus belum ngomong sugih ning dunia akhirat menang ya, pantes menang. Pantes ya wong sugih kan itu akhirat tidak apa? Tidak menang. Ya menang bisa, kan artinya sing kira terlebu, tapi terburi perkara deh. Pak Kiai ini kan untuk gon pertama. Ya, akhirnya kiai ini, kiai bisa mulang, bisa ngaji, bisa macam-macam difasilitasi sing. Sumpah, sumpah ini saya tak rumah. Gue jadi saya kurang hati bener. Muka-muka rapati bener, bener ya kesimpor. Kalau wong urusan di TikTok si swarga tambah tidak enggak wong mesti dawa. Mohon wa qul li ibadi wa qul lan ngucap sira kabeh li ibadi maring pira-pira kawula ingsun mukminin ingkang mukmin kabeh. Yaqulu supaya ngucap sapa ibadi lil kufari maring pira-pira wong kafir ngucap al kalimat ing kalimat. Allah dirupane kalimat ya kang tilati ahsan luwih. Inna syaitana tatame setan yang jauh bisa merusak sapa setan. Yusitu tegese rusak sapa setan binarum antara kita. Inna syaitana tatame setan iku kana ana sapa setan insani maring manusa ana iku aduan iku musuh mubinan kan jelas. Bayyinal adawati sisi banget oleh musuh. Wal kalimat uti kalimat allati ya ahsan kang luwih api iku ya ta kalimat rabbukum a'lam. Rabbukum de pangeran sira kabeh iku a'lam luwih pirsa, dat sing pirsa dikum ing sira kabeh. Iya tak lamun ngersakno sapa Allah ya kamu kaum lagi sapa Allah kumung sira kabeh. Allah lagi ditobat lan tobat iman lan iman. Au iya sya utawa lamun ngersakno sapa Allah tadi bakul nyiksa sira kabeh. Yu'adzib mongko nyiksa sapa Allah kumung sira kabeh dilmo lan mati ala kufri ngatasé kafiran. Wa ma arsalna lan utus ingsun ka ing sira alih ing ngatasé kufar. Kowe ora tak utus mat wakilan ing juru wakil. Kowe iku ora makili aku terus saenakmu ra iso mas. Pantas biro untuk patut biro mongko meksa sira ing kufar ala iman ing ngatasé iman. Wa hadza tawi iki qabla amri sing perintah kita iklan. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Wa rabbuka pengeran sira ku alam dat sing wis pirsa sing pirsa biman lan wong samawati lan boro langit ora filan. Kaya kusumo lan tentang sapa Allah ala ing kabeh biman lan perkara seakan ngersakno sapa Allah ing ala qadri ahwali. Ing ngatasé kadar keadaan-keadaane wong akeh. Walau perdana teman-teman utama ingsun badhe nabi ing sebagian boro nabi ala badhe ing atas sebagian sing liya. Bitaksi sikulin, kelawan musuhna saben-saben siji minggu saking nabiin, difadi laten lan fadilah. Kamu cakol dene Nabi Musa. Dikhususna bil kalami lan didhawuhi Allah langsung. Wa Ibrahim lan kaya Nabi Ibrahim diukulati kelawan status atau gelar Khalilur Rahman. Kullah iku maknane kekasih Allah Khalilur Rahman. Wa Muhammadin lan ditertemtokno apa fadilah Nabi Muhammad bil Israil lan Isra. Wa atena lan paring sapa ingsun Dawud Nabi Dawud tak paringi Zaburan ing kitab Zabur. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar, ud'ul ladzina za'amtum. Ud'u ndonga sira kabeh alladzina ing wate za'amtum kang nyangka sira kabeh ana wong sak nengake wae dan pengenan dunya kan salahnya Allah. Kal malaikat iku dene malaikat wa Isa lan Isa wa Uzair lan Uzair. Pala yang niku namung ora miliki sapa kabeh kasbar duri ing buka mandorot anggung sang sira kabeh. Wala tahwilan lan ora iso mindah lagu maring mandorot, lagu maring ad-dunya ila wirikum maring saliyane sira kabeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh yatuna kang padha ngundang-undang sapa ladina ing wake alihatan ing jangka pengiran. Yaptaluna padha goleki sapa alihah yatuna sing goleki sapa alihah ila rabbi maring pengerane wong akeh wakilata ing wakilah. El qurbata tegese parek itu ati lan ayin dene dene wong akeh badalun min wa yaptalun. Badal sangka wawu kang dadi fa'il ning lapak yaptalun. Wawune wawu jamak dadi fa'il. Aw yaptaghiha tegese golek ing aliha alladzi huwa aqrab. Ing barang sing luwih parek ilahi maring apa fakih bakwiri. Apa hale kaya apa liyane apa. Wa yarjuna lan arep-arep sapa alih atau sapa ngake rahmat sing rahmat Allah. Wa yaquluna lan wedi sapa ngake azab ing siksane Allah kawiri kaya liyane kabeh. Pandhe pamoko hale kaya kaya petasuna padha ndonga sapa sira kabeh ning aliyah, mbok anggep alihatan ing pengiran. Inna azab rabbika satamne siksane pengiran sira iku ana apa azab rabbika iku mahduron iku siksa sing bahaya. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha. Wa in min qaryatin ora ana utawi desa kuwi dadi kersane sapa ahli. Ahline qarya ora ana satu perkampungan, maknane penduduk perkampungan illa nahnu. Kecuali uta ingsun iku muhlikuha iku sing rusak ning qarya. Qabla yaumil kiamat sedurunge dina kiamat bil mauti kelan mati. Aw mu'adzibuha utawa ingkang nyiksa ning gone qarya. Azaban lan siksa sajidan kang banget dikop kelawan dipateni wa lan liyane. Kana ana kode iki kang kono-kono kabeh sing kitab ing dalam kitab air maksud iku maksuran iku den tulis maksudan tegese den tulis. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwa nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi.